Barise sing penak, Nduk. Barise sing ngarapi sayangku. Hei. Bakso. Ula sawah sapa ngendut. Datan rumah atiku wis kapelut. Sae bubuk ngarasaku. Amun cedak cecak ketan sliramu. Iya dalah. Iya. Rimejan muwanti tenan iki ya, Nduk ya. Anjing ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dhewe lah, Nduk nah. Sing liyane mbok era ndungu. Mergo sing delok ketoprak ros ning kono pojok kono barang, Nduk. Aku mang nerak-nerak tamu kok, Nduk. Lah ape rono mangan? Heeh, pepipis mang lho, Nduk. Kayak mabuk ta ora? Aku mau. Iya. Lara kenal kok. Oh, nek malu kenal lho Pak Rukun lho. Anjing, sugeng dalu sugeng pemanggihan kan keluarga Gong Sandiwara Keprak Musik Budaya Mijeng saking telatah tempuran bluro. Ingkang dipun sepuh kali panjenengan Bapak Wani dalah kabiyantu kali panjenengan Ibu Yesika Mardiana. Iki awake dhewe dados saka bluro tempuran ya nok ya. Ditimbali wonten ing Dusun Kaliombok kanthi acara walimatul arus utawa temantenan ya sayang ya. Heeh, daleme Bapak Rukun. Nah, jelali rukun sekabehane. Heeh, kanggo anak-anakku kabeh iki ya. Kene nduk lho kok mboten iki kenapa? Panggone kono karo kono pencar-pencar kok. Gak apa-apa nduk, aku lagi iki ngetoprak nek delok kok ngarep lho nduk. Lagi iki aku. Aku kemang penonton kok. Aku
aku mangape melok rene ono. Anji iki matur sembahane kali panjenengane Bapak rukun sekeluarga ya nak ya. Sampun kersane balik ke musika budaya yang menjelaskan latah tempuran bluro. Aku entuk bintisan. Apa iki Mas? Apa iki Mas? Mak Jupri njaluk lagu Kembang Rawe. Lah gatelan Mas. iki ana rambutane tek mok loro iki mang piye le Mak Jupri? Imbai kok rambutnya siapa Nduk? Rambutnya Mak Jupri. Rambutnya Mak Jupri. Anu Nduk tampane abot iki jebule. Abot. Anjih, nggih Mak Jupri ditenggang nggih. Ha iki aja lali Nduk, rawan rabengi ya nak ya. Awake dhewe ndedongaken Bapak rukun sekeluarga, muga-muga sabubare nimbali keprak musika budaya iki Bapak rukun sekeluarga dipun paringi sehat seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Amin. Moga-moga Nduk, Bapak rukun iki rezekine ora kutaning saya tambah ya nak ya. Lumintu ya nak ya. Banyu mili rak ya ta. Iki Jalali juga matur sembah nuwun sinarengan kalian AJM Production juga Bias Audio juga Letting Gesilia. Oke. Sampun kerja sama bareng musika budaya ya Nduk ya. Wis sekian lama iki ya Nduk sayangku ya matur sembah nuwun buat AJM Production juga nggih. Aja lali ditunggu kagem teman berdua nih nak. Moga-moga dadi mantan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan. Dadi temanten kakan-kakan lan-lan yo nak ya. Wis dongane aja sampe pegatan iki dilarang karo agama. Kene Nduk. Oh iki nek mboke kahanan Nduk. Kahanane wis ra bersahabat lah iya to. Wis disyukuri wae ya nak ya. Syukur kapok kowe. Ya sayangku ini menerima pambutan dari dulur lanang Nduk. Pambuka artis dari musika budaya wonten Mawar Biru kerja mateng bareng EDR juga pengamat band juga pokok yang lain sebagainya Pasopati juga nggih. Yang penting ini buat EDR Production ya. Yang punya fotografer dari Kunduran punya dari Blora Musika. Ya Kang Mas monggo katuran nyampur sari kreasi dari mustika budaya wonten Mawar Biru. Wekasan mong welingku aku titip kembang biru ope nono minangka tondo katresnanku musika budaya AJM
dipertahankan oleh jengking. Ayo ndak dijengkingna ndak. Nek dijengkingna iki ketoke penak ndak. Ayo sa dijengkingna sa. Ayo dijengkingna kabeh. Ora iso nerono pegel. Wekasan mong welingku aku titip kembang mawar biru open nono minangka tondo katresnanku. Satu teman pamulutan wonten mawar biru sinarengan kalian orte ciri dari musik budaya sampun katuran pamulutan menika ya sayangku ya. Lunas ya Dek. Oke, kali masih bareng musik budaya kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik kene ondo. Oke, yuk kalian masih bareng musik budaya kembali bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Mohon pamulutan dari Mak sapa Mang Nduk kok lali aku nduh. Mak sinten? Mak Jupri nggih. Mak Jupri nggih pamurtanipun wonten Kembang Rawe. Nggih menika katuran wonten alangan bos santai apa original Kang Mbak. Mak. Sunanipun nonton campur sari napa? Campur sari. Nggih, Mak. Nggih, walah, adoh leh mak kok iso. Oke ya, mau menikah pamuritan ya nak ya. Pamuritanipun nonton Kembang Rawe, sinarengan kalian musik budaya juga bareng artis-artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Ya langsung tak panggil bareng anakku ya ada Dian Ardani. Sumangga. Oke, yuk, Mika ndak dicoba ndak? Aki, anu dulur-dulur teko kabeh ya ndak ya? Teko ora? Dulure kabeh ngono lho ya. Sugeng rawuh ugi nggih kagem para tamu undangan ugi dalah fan-fan dari saking musik budaya ya ndak ya sampun rawuh. Yuk sayangku Dian Ardani ngaturi pamuritan wonten Kembang Rawe ya nak ya. Semoga gendelan sikot penak gendelan aja gendelan hey hey iya yo ACM Production Tetias Audio guys barang mustika budaya iki lho bocah.
Nggih, Mak, nggih. Marem napa mboten, Mak? Mak. Mun marem niki. Nggih, pamurtanipun wonten Kembang Rawe sampun ngaturan ya nok ya. Ya dikira kembali mbok pilih kagem Bapak Ibu ini balik ke musik budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi. Pidalem wonten tempuran Blora wis pokoke soal regane seduluran ya nok ya. Regane murah meriah. Ledek ku ora umum iki. Ana 21 nduk. Ora budal 5. Berarti 17 ya nduk ya. Iki wis awake dhewe iki wis diitung-itung karo wong bendar iki nduk. Bendar Juwana ya nok ya. Napa, Pak? Oh nggih, pamurutane wonten Gerajakan Banyuwangi metoke wonten. Waduh gak iso aku, Pak. Nggih, nggih. Metoke Gubuk Asmara. Wah, mbae iki kulinane gubuk nduk iki nduk. Ketara jalukane iki Gubuk Asmara. Gubuk Asmara iki jangan disalahartikan ya, Nok ya. Mbae iki kesel-kesel ngarit, buka bontote ning Gubuk Asmara nggih, Mbah nggih. Nggih, wong kandhane kok, Nduk. Pripun? Nggih, leres. Halo. Panjakku tak kon lilir sik, Cah. Mumpung urung ketana-ketenanan lho, Nduk. Halo. Pamurtanipun wonten Langan Beksantayep menika wonten Gerajakan Banyuwangi metokipun wonten Gubuk Asmara. Monggo dados. Terbuat dari watu napa, Nduk? Aku mah engko nek mangat-mangat terus mlebu kok. Gak apa-apa, Mbak. Aku mau wis bar mungkuk kok ndek awan kok. Wis bar. Wis. Do mabuk dino iki pokoke. Iki anu obat decis, Nduk. Gelem Obat decis iki anu, Nduk. piye? Alamiah. Iya. Uga obat tikus. Langsung lho nek obat tikus. Ya, semoga katuran pamurtan menika wonten Gerajakan Main Banyuwangi mandhapipun wonten Gubuk Asmara dados. Senti kabeh ndak? Ije mambu ya. Kaya dumateng Mbah Kong nggih. Mboten besa, Mbah. Gerajakan Banyuwangi Rina Larawangi sing tau sepi lanang wadon hangenteni ngelingake susahe ngati longgo ing pasiran semburan rariduman ambek keluyuran lanang wadon oper-operan aja mlongo kowe Ji gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir Gerajakan bisik-bisik semayaman mantri janji urip bebarengan
jagat rino jagat derasa jroning ati dan lontor saya marah ati aku gawe dadi garawa maragalirin ning kubak asmara ya sampun ngatur rambutan nonton lagu santai kok jadi Mbah Kong nggih Mbah Kong nggih marem Mbah Kong mpun marem matur sembah nuwun ugi Mbah mugi umure panjenengan tambah nggih Mbah nggih tambah 10 tahun neh ya Nduk ya heeh iya 50 tahun niku piye to ora lumrahe ngono lho Nduk kok iso sampai umur 150 tahun nah amin Allahumma amin mbak melok ngamini lho Nduk rumah samu Jaya langsung tak putar kembali bareng artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik sampun katurun telang busan tayub ya Nduk ya gantian kanggo anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik ya bareng anakku Bial di bawah monggo sayangku ayo Vi awan mangus tuwayu bantok ya iki ya lagi genten saiki anak-anakku tak tok nesik kabeh Pak yo ngono to Nduk Iki nek mbok tokno kabeh kira-kira bare sopan, Mbok? bareng sesuk bengi Nduk Pirang Ora. dina iki? Anakku mentem tenan. Pokoknya kene para kok 3 jam mal. Iya kok 4 jam sik Nduk. Ya sayang ke Vival Diva ngaturan apa Nduk iki Nduk koleksi dulu nggih. Belum ada pamurutan ingkang ngersakaken lagu atau tembangan ya Nok ya. Hakikat sebuah cinta. Hakikat sebuah cinta. Yuk semoga bareng Vivi Aldiva langsung katuran.
Ini sebenarnya aku telah kau tinggalkan. Kilauan emas bermata, lalu ku coba menabur cinta. Bagimu tiada nilainya, tiada harta dan cinta. Satu tumbang ada hakikat sebuah cinta ya nak ya bareng Dewi Aldiwa sampun katuran bareng anakku sing ayu dhewe langsung diaturi ya. Oke yuk kali ini masih bareng Mustika Budi di Babila Kagem Bapak Ibu Ibu ini balik pada Mustika Budi langsung bisa menghubungi Bapak Padipi dalam motor tempuran bluro. Wes pokoknya soal regane murah meriah gedan setundun lho gedan setundun kok sak gale piye ndak? Gimana? Oh Mbak Manten sama Mas Manten mau naik ke panggung nggih? Cekli ndak? Pripun? Kagem Mas e? Oh, permintaan lagu ini napa niki? Napa Mbak? Masa aku kudu inceng-inceng ngono, Nduk? Atek ana nganten nek ning guri terus aku inceng-inceng kaya wong inceng anu iki lho, Nduk. Piye sayang? Lah ya mulane iku. Mintanya lagune sing keras napa sing kalem? Sing napa? Keras dak ya waktu Mas. Napa kosidan? Mbak Manten sama Mas Manten sini aja ndak Bapak? Nggih, piye njaluk dibopong? Kae nduk anune kotak harta karune jek kok kono kok nek kesandung babah malah engko. Lah rak ngono. Yuk monggo Mas. Mas Nganten dalam Mbak Nganten sini langsung ning ke tengah kene remboke. Rembukan sik berarti ya nduk ya. Jalukane sing keras ya nduk ya. Berarti tunggale watu barang ki ya. Oke ya sayang kelas selamat kembali bareng dari Mustika Budaya memberi pemburutan nggih. Bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Kita yang kembali bareng dari Mustika Budaya yang punya Merliana, monggo. Yuk, mudah-mudahan ada Kamelia ya Nduk ya? Iya, yuk semoga. Anu anakku tek sandale swalo apike mbah Nduk. Endi? Kuk. Ora apa-apa, Meli swalo iki padha sandal kena dinggo sandalan. Usamudan Mbak. Usamudan kene Nduk. Kepetel. Aku mang sakit karo anu tukang anuku kok Nduk. Tukang son, terus tukang syuting. Iki tukang syuting ning dhuwur. Iku mang sikile sandale resik perang ndak? Iku mang bar ndaut kok iku mau kok. Sandal silan. Paling sandalem pedhot adek ya. Ya semoga Kang Mas wonten Kamelia bareng Merliana semoga. Mbak Nganten juga Mas Nganten monggo dipersilahkan. Kamelia,
Ayo dong. Yo. He a he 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 a he he a he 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 a he. Hei, Yang pernah singgah di hatiku. He a he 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 a he he a he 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 a he. Aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi. Ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah jangan lupakanlah aku. Jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Amelia. Yo. Ya. Yang pernah singgah di hatiku. Lelaki yang tegar. Aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi. Ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku. Jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Sudahlah jangan menangis lagi. Ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku. Jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku, Amelia. Satu mereka Amelia pada anakku ada Merliana sampun kata yang terus Bandung. Oke. Kalian masih bareng musika budaya kembali, bareng artis-artis dari musika budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke, langsung kita putar kembali para artis dari musika budaya yang punya Santi Fani, ya monggo sayangku. Bocah iki mbok piye? Apinya Mergawe kok main dodat, njodot ae iki lho ya. aku wis kudu tepar rasane, Mbak. Kenapa ndo? Mabuk. Mabuk apa? Mabuk kahanan? Iya. Mabuk kok kahanan ini tak jak ning kene ae wis tok tengok ning kene ae. Ya Santi Fani, Nggih. katuran kok dumateng para tamu undangan yang rawuh ing daleme Bapak Rukun ya nok ya. Oke. Si Malakama iki lho. Kok si Malakama. Apa sayangku? Kesayangan ana, Mas. Wah, Hah? rumah samu. Sopo? Kesayangan kok ngantek ra ono iku lho. Mas Bagas itu Ready bisa. ya. So, rumah samu. Tak kira kesayangan lah. Sayang sayang. Tak kira lah iku lah, Dok. Enggak, Mbak. Jebule bedona ya. Oke ya, semoga ada kesayangan bareng anakku ada Santi Fani. Langsung diputer bareng Mustika Nada juga Musika Budaya bareng AJM Production juga Bias Audio. Si Lia Liting.
Koyo dene aku cukup tresnamu. Adalah pasrahke ning pangeran. Yen cedhak ra bakal kurang dalan. Musik budaya. Satu teman anak kesayangan bareng anak kuda Santifani Sampun katuran oke matur sembah nuwun bareng anak kuda Santifani oke. Kali ini masih bareng musika budaya kembali bareng artis RCD dan musika budaya. Mempelai berdua nih kak nyonah ya ndak ya? Kak nyon lagu menewes balik ya. Oke ya langsung tak putar kembali momen pamburutan nonton Lintang Asmoro bareng si Gundul dari Gugaek Nduk. Dari gua Gunung Botak. Lah iya. Kok gunung endi Nduk? Anak gunung Bugil iki ana piye? Kak gunung Bugil piye? Bugil ya ana, Bugil ya ana. Nek berarti tunggale ning anu barang iku ya Nduk ya. Ning browsing Bugil iku ya Nduk. Anakku ki ono-ono ae kok ya. Ya langsung putar kembali satu tempat pemerintahan nonton Lintang Asmoro. Gundul milih Dewi le. Ana Mardiana, oke. Hah, wis dipilih kok ya ayu kok roh iki lho. Kowe kok yo melek le Dul. Oke, semoga satu tempat pemerintahan nonton Lintang Asmoro bareng Ana Mardiana. Semoga spesial buat Mbak Ana. Mas, Dalam Mbak Ana. kejarine cinta. Aku yo cinta no. Kok mendua? Loh, aku milih tondo. Oh alah ya wis. Aku tak sing ngalah. sik piye? Yang Toro rati lane aja kemaki iki. Ngeleng manis sing ati setiamu iso anduweni marang sang Yosulatni asik kang liputi
di anak Semadian nyawa oncat saka raka wis tresno ra bisa dipisahno. sing penting aja pisah di anak Ora Mas, kowe nyawar apa ora? ora Ora. Ya oleh. jadi bintang tamu kok. Rizka Aurora. Bias audio siang petoro rati mong eling manis sing ati setiamu bisa kang duweni marang Sedya Sulasmi. Jadi saksi sing penting tresno selawase. Wong ayu tresnomu kinarya tama susah jroning batinku. Tresno ra bisa dipisahno. Wes, Mbok. Wong bagus antep narasa atiku. Kowe ndek ati piye, Mbok? Ora duwe. Oh, ya wes lah. Rumah samu wong urip bare ra ndek ati. Kok iso? Ora ndoh. Pan gerangan. Ndas ireng. Ndase. Lagi kalian masih bareng musik budaya kembali bareng artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik ya nak ya. Oke. Kira-kira wis kesel borong dah. Sampun. Layo lanjut neh no kok iso. Sampun ta sampun. Sampun ta sampun. Neh le kok iso. Wong anakku sing guru rong tak tokno lho. Nggih, Kok ya. Piye, Nduk? Ya, kali ini masih bareng Musika Budaya kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya yang punya Ernia sayangku maju Nduk. Walah anakku gila Nduk. Perawan ora? Perawan ting-ting Nduk iki Nduk. Blas iki cara wong iki jambu lagi pentil ngono kae lho Nduk. Jambune lagi pentil ngono kae lho. Isih tepos kabeh ngono lho ya. Sak mendur, sak mengisor iki mange iku bokonge tak kon nyubali ya Nduk. Ben rada mentek iki sesuk kowe tak tukokno anu BH sing ana anune Nduk. Sing ana busane gedhe Nduk. Ben rada mentek sisan ngono lho ya. Oh iya, mang apa tak silano BH-ne bawa kok ya lali aku mau. Ya sayangku Erni. Katuran apa sayangku iki, Nduk? Jangan bertengkar lagi. Waduh, ya aja le Nduk. Iki mertandakno karo temanten beduane ya nak ya. Nggih, Heeh, moga-moga ya aja sampai bertengkar iki wis lumrahe wong omah-omah ning siji. Aja Aja tukaran. lho kok ya aja pegatan ngono lho. Kok aja tukaran ora sida dadi bumbune wong omah-omah. Urung dunung marahi anakku ijeh semerot ta Nduk, ijeh peraman ngono ya Nduk ya. Yuk Mas, monggo. Jangan bertengkar lagi. Tukaran gak oleh ning padu oleh nek ya. Iya, Mbak. Sikil papat didu maksudnya.
hatiku, nya hatiku. Dengan semua caramu, bila kau terus begini, nanti ku bisa pergi. Apa Oke, ready nanti ya. Aku mohon Yo. sayangilah diriku di dalam hidupku. Agar kamu jangan kasar-kasar lagi dengan lagu pujaan hati. Mustika budaya. Yes, audio. Weh, Ayo Mas. ready. Nenek kau tidak indah. Begini. Wah yalah. Weh, Aku mohon sayangilah hey. Weh, wah yalah. Wah yalah. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah pujaan hati. Aku mohon sayangilah diriku di dalam hidupmu. Agar kamu jangan kasar-kasar lagi dengarlah pujaan hati. Aku mohon mengertilah, Hey. kita jangan bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah pujaan hati. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah pujaan hati. Sampun aturan pamundutan nggih wonten jangan pertengkar lagi mertandake karo teman-teman lorone ya Nduk ya. Moga-moga ora ana ya pertengkaran ki ana mesti ya Nduk ya. Sing penting aja pegatan. Oke ya. Mami pamundutan wonten Lilo juga wonten ninggal katresnan dari dulur saking Blora Mustika juga ya Nduk ya. Masih jualan lagu Nduk. Mami pamundutan wonten Lilo kudu mateng Mbah Basir nggih. Yuk semoga langsung tak putar kembali barang dari Mustika Budaya yang punya Vivi Aldivavi. Ayo Vi, iki pamurtane dirimu ya. Mbah Basir kon kono yo nyawer wonge. Heeh. Iya sayangku. Mikian tidak? Pripun, Bu? Sampun, Bu. Nak kehilangan. Nggih nanti ready kehilangannya pokoke. Terus pokoke diredikan kehilangannya nggih mengke nggih. Sak badane niki nggih mengke nggih, oke? Ayo Vivi Aldiva, pemain pamurtan ya Nduk ya. Oke, pamurtanipun wonten Lilo. terspesial kagem Mas Basir. Mas saya Di. aja. Anak-anak Mbak. Di. Oh,
Yuk tiranda. Ayo ndak tir maju ndak. Iya tapi ya mengarep ngono lho. Piye? Tira kan rono. Ayo tir rene tir. Lumayan lho. Wis ora kelingan, ra kelingan sejak janji ngomong marang aku. Sinetsen lintang rembulan jarene tresnamu kang tulus suci kadang kelong ketika nanging sliramu ora kirim marto barang saiki teko koe malah kelingan toliyo ya ngira koe medhot taline asmara tresnamu kang tulus suci rambut jaga malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu senajan aku trep ning ati nanging aku ra bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan batin Oh, nanging aku ra mergo aku wis kebacut tresno Satu kembang mamundutan nggih wonten apa iki mau nduk lila ya sampun ngaturan wonten Mas Basir nggih. Iki terak-terak di Vivial Diva nggih. Piye? Kelopang iso ta ora nduk? Ropang ana sing iso? Gak ana. Sapa? Iso? Iya. Berarti ninggal kata Senen ra sida ya? Gak sida. Oke, ready nanti ya. Iku mau gubeng asmara saking oh nggih ditenggo nggih Pak nggih sekedap nggih kula mau pamundutan dari tuan rumah rumiyin nggih wonten kehilangan iki ya Nduk ya buat anakku yang di belakang ada yang bisa kehilangan no hah monggo langsung diaturi wonten kehilangan yuk ready. kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga, sungguh berat aku rasa kehilangan dia, sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya
musik budaya juga bareng Bias Audio, ACM Production juga Casey Reality. Ku tahu rumus dunia semua harus berpisah, tetapi ku mohon kuatkanlah. Bukan aku mengingkari apa yang telah terjadi, tetapi ku mohon tangguhkanlah. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Kita yang kembali Bang Nia Agustina, yuk monggo. Wasik. Ayo yuk musik budaya. Ya, So, hey. Ayo lo. Oh. Oso, oso, oso. Dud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 u. Oh, oh, hey. Ayo lo. Wayo Mas. Oh, oh, hey, hey. Rasa apa dong? Sungguh berharga. Luar Satu tuh Bang, ada kehilangan spesial buat bapak sing kada tampil ya Ndek ya. Sampun katuran ya. Umi pamuritan Ndek iki apa Ndek? Iki mau Ndek. Kawitaning sinawang gak sida. Ropang emang digenteni ropang mang ya. Gak sida ropang. Kawitan sinawang iki dhewe neh Nduk, kawitaning sinawang iki. Oke, mamane pamuritan nonton kawitaning sinawang. Iya sih sabar kengko tamplok ndasem kene kowe. Wis gumun aku. Dados saka bluro. Bocah ngetotno ae aku gumun aku Nduk. Ya apa ya sayang kelas kita putar kembali barang artis dari musik budaya. Nggih gubuk asmara menika nggih pemuritan saking Bapak wonten campur sari nggih Pak nggih. Nggih, ya langsung tak putar kembali barang artis dari musik budaya yang punya anakku artis dari musik budaya yang punya Via ya monggo. Ya Vi. Ondene men ngene ae kok celmange tak ngetno ya Nduk nyanyi Nduk. Hoi, hoi. Kowe mang sangu pira? Ropang 50.000. Dadi tas 100.000 lho Nduk ropang lho Nduk. Iya kowe mbok lali aku penan. Ayo monggo. Katuran.
anu ora iki Gubuk Asmara nggih monggo. Gubuk Asmara 1, Ropang 1, terus apa neh mang kawitaning Sinawang 1. Yuk monggo langsung ready. Ayo Mas. Aja lali. Engko nek bar ngaret mampir ning gubuk ya Mas. Oke. Engko awake dhewe cerita masa lalu karo masa lalu ku ya Mas. Ketok Aja lali ke biasa ya Mas. Oke, ready. Yuk yang kembali bareng musik budaya juga bareng biasa ya. Yuk. Kelingan sapa ndak biyen tak golaren tulisane sapa Gubuk Asmara tak anggo andomo tresno tanpa rasa hoka hoke wayala he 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 ora bakal lali kae kabar crita aku ayo ndak dilanjut Ceketan sajane ngati saya marah hati Hey, ho, masuk, masuk. garwang nih sapa Dengan kembali barang bisa dari musik budaya yang punya Lisa ya ndak Lisa
menawa jenengan teng Bagong sampun diaturi ya nak ya. Mun pamurtan wonten Ropang ugi kawitaning sinawang, heeh. Ya monggo katuran wonten Ropang satu aja ya Dek ya. Bagas. Iya sik abroke ku nguri kok njaluk sik. Kok iso gumun aku aca. Sing sik ngono lho. Yuk bareng anakku Novita, maju Nduk. Hoi. Iya, Ropang lak Ropang iki lak ya Ropang leh cah. Piken tidak.
aturaken iki lagu terakhir kanggo awake dhewe ndek ya. Para legislatif musik budaya wonten kawitane sinawang Kang Mas monggo katuran wonten kawitane sinawang. Sinawang Surya tansah nambaring semune awan katon indah suasanane kararan meredup bawaane Duni mas kandaku kalabono batin jroning bis dung tresno yen sinawang kebiaring kahanan bisa anut bungane angetan lintang ing tawang kadang netramu badange bulan gambarane esamu sumilire angin gawa tresno senengmu kang katon gawa Duni mas kandaku ngalombo batin jroning biasa dung tresno yen sinawang kebiaring kahanan bisa anut bungane angenan lintang ing tawang kadang netramu madange bulan gambarne esamu sumilire angin gawa tresno senengmu kang katut gawa Koyo ngene yen mandang loro asmara jroning nolong gambar arum puspita dat rasaku sesanding marang sliramu ya ayu memani jantungku. Training suka ketindangan sepatu ya nak ya mula suka yang ngeri suka pari suka tak janda kesemini bayi. Amarga panda. Oke, ayo pada suan marang bendaran ya ndak. Ayo pada suan.